dan ya, moga-moga bakal tekan sarjana kaya ditadon. Amin, amin ya rabbal alamin. Sing mek kowe bakal ya angel padha wae. Gelar sarjana nek trimane Aris Kastanyo. Emang ono sing buat aku to? Kok buat to Yi? Kok mek iki piye to? Wis sak seneng. Yuk kita kasih okay. Bersama Sri Ganti yang penting happy. Thank you.
Dita Donita.